Oke, kali ini kita mancing menggunakan umpan cacing bersama Kanip. Dulu burung numpane mau setrek. Keramat iki pancingnya. Tege kanggo pager iki. Dong petet iki malah wit petet iki digawe. Ini lokasine Aduk Gembong iki. Sanding lapangan tunas sih. Semoga dapat ikan banyak nih guys. Lagi tuh kok umpan iki pancing siji malah iki wis oleh pancing keramate. Sekane iki boleh awak apa iki? Apa ngene jenenge? Wadur ya, Bos. Wadur-wadur. Kok baskom iki lho. Kita anu baskom. Iki ya sambil ngono deh. Sampai balik pemancingan iki. Wadur iki. Ora iso kok. Sangger ditutupi bina mencolot. Apa ku? Aduh, culne Din. Ora jeneng pinggir. Sini. Wak cilik, guys. Wak apa iki lembute? Beng. Lembute ngono ya nek ngono kok. Iya. Sing telu jane sore aja. Ayo keseling dokoki umpan cuk nek iki aturane ngene. Iki numpak iki. Gelek banget. Iki apa iki sing cilik, guys? Kok ngene iki lho sing cilik iki, ha? Sing olehno ya iki ajek. Pancingannya pancing andalan ya. Keramat gawane pager. Gawanane ku pager. Lakno kok olehan. Ndak sing iki malah urung oleh. Engko tegek iki.
lagi oleh iki lho. Tak melu oleh iki sing nyoteng iki ya Nip. Oleh betutu guys. Betutu cilik iki. Lumayan. Lumayan guys. Lumayan betutu. Berarti betutu cilik-cilik Nip. Ya ya. Saya mencoba tuh liwam. Buat ini. Katanya lihat. Siap. Lokasi baru di belakang toko sebelah lapangan tunas sih. Oleh imbo siji mang. Oleh apa iki mang? Oleh apa iki mang Nip? Water guys, oleh. Nah, sing globek-globek lho iki urip sing lagi oleh strek. Iwake itu globek-globek koyo cepat. Ayan buat balik iki yo kanip ki sing oleh nom. Oleh iki apa? Water waduk. Oleh bolak-balik. Tembus lagi Ben. Sing gedhe sisan lho nek oleh. Oke.